Kajake kaya wong kepeksa uripe iki. Lah rene, waduh bocah. Piye, seneng tak atimu? Piye kok umat-umet kaya piye? Kula niku mboten saged mingkem, Yung. Lah ngapa ora iso minggem? Wah, jan wirang kula niki. Kok iso wirang lho pintere kaya ngono. Ampun ngaten niku. Dipuersane piyai kathah ngundang iso masak lah. Ora apa-apa piyai kene malah seneng. Piyai putri iso ngendhangi malah ila, ya ta. Apa nggih, Yung? Iya. Muga-muga kowe ora mung nyinden tok iso ngendhang, esuk ngendhangi wayangan sewengi, ya ta. Amin, Yung. Amin. Nggih. Iki saking senengku ki nek di 100. Ah, jenengan niku ampun ngaten niku. Piye ta ki? Tenang kok. Tak tahu aku. Lho. Lambeku dhewe. Aku ki ngomong ora. Dhewe kok medeni malah arep napuk lho, dikae kok ya. Napuk lambene kula ki ambak. Iki bisa. Jenengan niku ojo dalange enom bagus. Alah lambene nek omune ajale kaya wasis kae. 100, wis tau nyekel di 100, Rung. Nggih, empun. Empun ya wis. Entah kowe wis tau nyekel kok njaluk jenenge wong murka aja. Wong ki apa enenge wae, tidak boleh serakah ya. Pancen ora bagus blas. Dan padahal ndengin-ndenginane bagus. Ning khusus mengi iki ora bagus blas. Ora bagus kok ya wis. Bagus ning anu iki ana sing nyuwuni. Sapa bar Mbak Wulan sapa kuwi? Mbak Suci ya rene Mbak Suci, rene. Monggo. Dek iki ana sing ngersaki Rara Jonggrang. Ayo. Rara Jonggrang. Nuwun Bapak Darsita. Ayo. Monggo, ayo Mbak Suci, mriki. Rara Jonggrang iki duet, Nduk. Duet. Iya no. Nggih. Dan Roro Kakunge kowe milih sapa Wiraswara dipilih? kakunge kula Heeh, sing lanang sapa? Sing wedok aku milih Mbak Suci, sing lanang kowe milih sapa? Sing Wiraswara. weh masak lah jenengan wiraswarane enten sing bledeh niku sinten to? Yo. Bledeh apane? Anu niku bus kapok sing nyantol setunggal tok benike niku. Masyaallah. Lah sapa ta? Pak guru kula. Sapa? Pak Sarmadi. Oh, tadi sing dueti sapa penjalukmu? Pak Sarmadi. Ya diperintah rene. Pak Sarmadi ingkang bagus iki ambak nek mboten enten kancane. Kok bagus dhewe ora nek kancane iki lho. Tegese iki mboten enten tandinge. Oh iya. Kula suwun panjenengan menika nggandrungipun kalih Mbak Suci nggih anu Pak Sarmadi. Dipethuk sik, pethuk Pak Sarmadi pethuk. Kula kan metuk. Heeh, ayo rono pethuk rono. Bocah kok le. Mikir tinggal, rasa digawa. Ayo dipethuk, kuwi gurumu. Ya iki murid tok nyanyunyah ro guru ya lagi iki. Ayo dipethuk gurune. Ya aja kok ngono ora iso mlumpat no kuwi. Pedhuk kok kono ora sopan ora. Ayo pedhuk. Aku seneng mlakune iki. Ya udah aku nah dalah. Alah ger. Kaya nuntun wong PC. Nah, ngono kuwi gurune kudu manut karo muridé saiki. Digandeng. Bocah sik wah. Ora murid lah. Piye? Lho iso njukuk ngombe barang iki lho. Wah, jan bocah. Nah, wis kuwi. Gurumu matur sing apik karo Pak Guru. Wah, seneng atimu. Ngapa? Tak golekno sing padha lemune. Aku iki nek masakno aku ya iso tak pasno ngono lho. Dadi iki nek tempuk nek bertanding adu perut iki mesti ya padha. Wah. Adu perut piye? Adu perut iki piye karepmu? Geden-geden. Mboten maksudnya niku nek geden-geden perut. Alah, mbek lek teng ngamuk. Kowe iso adu perut iki. Kualat lho, kowe kualat lho. Mboten. Kuwi gurumu lho kuwi. Pak Guru sing sedakap sok bene enek wancine dhewe. Pak Guru Wis iki kabeh mboten cekap to, Mas. Merotol. Kuwi wae. nyun pangapunten. Ki sing meteng malah sing lanang ora sing wedok iki. Monggo diaturke Rara Jonggrang. Ayo. Yo. Mbak Suci melawan Pak Sarmadi. Monggo. Ira ayo kowe disiarke sik. Kula melawan sinten? Kula melawan sinten? ora usah melawan wis rampung kewajibanmu kok. Lah kok berarti kula mrika. ora. Sing nembang Mbak Suci karo Pak Sarmadi. Iramane seragenan dangdut. Seragenan. Kowe cah ngendi? Kula seragenan.
Sragen. Ngendang seragenane. Ayo, medun ngendang. Mbok mau mboten saken mriki ngeten pripun to? Heh? Mbok mau mboten saken mriki kan Jalan iki kok Dik 100. lho pundi? Ngendang sik. Bocah kok gelem ditir ra gelem gaweane. Ayo ngendang sik meduk. Aku munggah wis ora udah 100, ora sida. Ya wis. Rasa nesu to. Ayo liliput meduk. Wah, bocah. Nah, ngono lho. Nah, sip gan diketokke bocah anu. Ning anu Dek kah, mesake nek medun sing mirsani ora ketok. Ngendangmu rene kendange gen tunggahke. Kowe rene. Eh munggah wae. Munggah, ayo munggah. Nah. Ayo. Ayo kuwi, bapakne kuwi sing kok kendange kon tunggahke kuwi. Lah dalah wis, ayo. Kuwi bapakmu sing jikoke kendang. Ayo kendang ciblon, miki aja dipateni to. Kula berarti teng mriki mawon. Heeh, kendange ning kono, madhep rono. Mriko. Heeh. Ayo. Kene Mas Pur, kendange ciblon tunggah kene. Alah ger. Ya, jane tak tenang. Aku kok kaya anak kecil bermain kendangnya apa? Ayo lungguh kono. Lenggah teng pundi? Iya no. Lenggah teng pundi kok iya no? Lungguh kono lho. Teng pundi? Teng mriki. Iya. Ayo kono. Kendange kualik, Mas, kualik. Bocah ki wonge kualik iki kendange ya kualik. Nah, sing kendange mergane nalare ya kualik. Iya. Ayo kono, lungguh kono, teplek kono, timpo. Teng mriki. Iya ya. Ayo, wes jahan. Kayak bakul celengan. Ayo coba kendange sik. Aku dadi apa ya? Pengancane linggih manis ya wis lho. Aku kok mlaku rono, mlaku rene. Bocah ki nyambut gawe ngresula iki. Boten. Ayo, nah. Ya kendange coba sik kaya mau. Delang tak tulung tak. No. Mik dereng siap. Ya, ayo. Wah, jan pengendang wedok iki nggawa tukang mik dhewe. Mas iya bagus sih jenengmu sapa, Mas? Aku lagi tak amatke lagi iki suwe Mas, jan bagus tenan. Iki omong apa? Brut. Ayo. Coba kendange. Ndang pripun? Ya coba dicoba kaya lho kok iso mikir kaya ngono ki lho. Bocah ki nek Aku bingung anak omongan ora iso terus. mula ket mau ngangung-ngangung ae kok. Lah nggih. Cedake toa, ayo. Walah, ya wis. Wis ben sakar-karepe cah kuwi wis bebas hukum. Polisi pasale ora enek kok kuwi. Wah, aja ngendang pripun iki. Alah. Ayo dicoba. Tak delang ngono ayo. Ya. Wes, kok malah dadek lagu. Lah nggih, sing. Yo, dalure. Rara Jonggrang. Ayo. Mbak Suci melawan Pak Sarmadi. Sing ngendang Jem Kelending Mungil. Ayo. Kula niki saking kula. Ya, ayo saka kowe. Mboten. Kublak kuntak. Mboten, Ndentang-tang. Ora kok bocah ki bantah iki tak gecek kok. Nggih. Ayo. Kublak kuntak. Ndentang tudet ngono ayo. Piye? Jenengan pun sae. Mboten. Oh, karepe lambemu apik ngono karepe sik. Ayo. Kosek gak kuplek iki apa? Kublak kuntak. Ndentang tudet. Ayo. Coba sik. Ya kosek hop. Kowe rasa joget. Saya joget nang kene. Refleks Mas nek kula niku nek anu budaya. Ya budaya kan tak tinggal. Nek krungu gamelan. Mbok tinggal joget kono bubar no. Nah, mboten. Saya joget ben kene. Ayo. Niki lah. Ayo. Masak lah angel. Oke, diaturke Rara Jonggrang. Ayo. Yo.
pancen kowe ayu tenan. Ayo ora kena ditapani gendang sik. Tak gecek kowe. Akeh kang padha kasmaran. Waspadakno prajuritmu kalah perang. Jengleke Kak, ayo. To kowe dadi wanita tunggangan. Jaka bendeng kowe ajaku malungkung. Awas. Perang iki kanggo kutura kampung. Bela pati Kang Mas Prabu kepala Kang Mosedo ana ing mana segala. Obat Gendang sik. kowe Ayo, ora entuk napani. Tak gecek kowe. parat Oh, ya. ora ngerti yen pandung lanang putra Bisa Prabu mepas iki aran. Saking Prabu Damarmaya aku duwe hati sakti Pandawasa Rara jonggrang manuta sun pundhut garwa. Aku darbe bebana Candi Sewu sewengi kudu dadi. Ya jonggrang katresnanmu tak sesarengan Ki Bayu Haji Pamungkas wonten Juwana Hadi yo Gendange konsentrasi, ora nampani saweran wae, gecek yo. Ah. Kok joget lek gendange. Rara jonggrang pancen kowe ayu tenan. Jengleke ya? Bakal akeh padha pacaran. Waspadakno prajuritmu kalah perang. Telantang, telantang, telantang. Lho kowe Telantang, telantang. Telantang. Yo Jaka bendeng kowe ajaku malungkung. Perang Hey, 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 hey. rampung. Bela pati Kang Mas Prabu kepala Kang Mosedo ana ing mana obat-obat kowe Ora usah wanita joget, Bro. keparat ora ngerti yen pancen Sekarane apa tuh? lanange jagat Kita plek-plek, kita plek. putra Prabu pengging Prabu Damarmaya Dan aku duwe hati sekti Pandawasa Rara jonggrang manuta sun pundhut garwa. Jaka Bandung aku darbe bebana Candi Sewu sewengi kudu dadi. Ya jonggrang panyuwunmu tak turuti. wis. Ah. Ngendang ya konsentrasi, ngendang kok iso karo napani saweran lho. Tetap konsentrasi tapi tetap memanfaatkan suasana yang ada. Alah. Adine nek. Nggih, makasih ya Pak Eka. Matur Mbah nuwun ya, Yung. Ya. Ya sampun ya, Yung. Sampun. Wis. Nggih. Mengko ketemu ning gara-gara ya, Nduk. Nggih. Heeh, engko kowe kudu ngendang Jaipong genti. Kendang kula ajeng dipetamu ndi, Pak? Lho kok gendang betok ndi? Yo dibalekke gone dipetone iki. Kumpul kula keten ajeng anu Pak Dodo ngendang ning mriki. Ngawur e. Nggih. Nggih, makasih ketemu ning Patersama ya, Nduk Eka. Ya.
Bakni palwaka siking Sunatahana lena